sewu yo. Monggo. Seperti tur kertune dene kene. Bagus pon. Iki kok telu. Lha iki kok tone ngono takrene sewu ngene lho. Takrene sewu. Iki wong loro kok sewu. Wis kabeh iki takrene kene. Ah, awakmu iki kok kene di ngene carane di ngene wis. Durung. Awakmu wis masang durung. Iki wong bapak wis genep 8000. Kare kene. Dosok 8000. Aku wis ngene. Wis kabeh kok. Ya dititulen ngene. 1, 2, 3, 4. Lah kan wong papat kabeh. Ya awakmu wis masang. Mari. Wis genep. Lho kan masang meneh. Ya kan ngerti lah mau. Ya silap berarti. Ya silap. Ora yo dititulen. Kok ngene lho. Wis wis tenan lho. Nang. Tek teko kene ae lah tur lo cak cekel kentung mutu. Nah. Eh, iki sa. Yo. Ngene. Nah, lek ngono ketok, Jun. Rolas aku, Mbak. Ya, Mbak. Sik. Sewu. Ngomong sewu. Sewu. Ayo le lah. Tangkem mulu pe. Jangan ngomong. Arep ngono iki aku lek tadi. Iya, Jun. Siji-siji lho, Jun. Ayo ngomong nih. Sewu. Sewu. Wong siji. Sewu. Loro. Loro. Le. Jare karo le. Piro iku ngomong? Sewu. Sok 5000, Mas. Wong siji. Loro. Telu. Papat. Wis. Nah, susu iku yo. Yo. Sewu wis. Ayo, kartune. Pancen tangane dur. Tangan galakan gesang. Ayo. Le, sewu le, sewu le. Sewu. Sewu. Oh, telu. Sewu. Iki loro ya. 5000. Alhamdulillah. 5000 wong siji. Ayo le. Mari keluar le. Halo. Mati. 5000. Ah, mati. Wis, sip to. Tawar. Iya kan melok kan sampean. Ya wis buka ndek. Piro, Bang? Tak tawar aku ya. Wis dibuka lho awakmu. Wis nawar lho. Mau 5000 orang mbok duke 10. Wes. Mari mlebu. Mlebu takon tawar dicepeten. Buka tas cepet. Dhewe wis mari aku mari Mbah mari. Makane tak buka. Kiu papat. Iki lho. Kiu papat balak papat. Kiu papat balak papat. Kiu Mbah. Setangan mung dibuka ngono aja angkrek tenan. Kiu Mbah. Ya wes budal bukaan sik kabeh. Ya wes. Apa sisan macam ngene iki. Yo Mbah dopan. Nyimpen cek cek. Mbah cek nang ngono enggak? Menang yang guru. Lek kalah aku terima, Mbak. Lek kalah terima.
curang. Nek curang sih enggak terima. Culok nyewa. Wis bayar dhisik, Mas. Heeh. Di sewu. Antek aku dhisik adul. 1000 yo. Sewu neh. Sewu neh. Wong loro, wong telu, wong papat. Sekali-sekali jemuk sepatu pun lo tak boleh nentang mitul. Awakmu gremong-gremong ae le, wong menang-menang ae. Pek. Duwe kayu lah mang. Menang jopo duite. Ayo nang. Kok 1000. 2000, 2000. Bajindul tenan iki. Wis, wis. Iki balik kok kene udara tinggi aku ini. Ngedrop kok meneh iki kan iki kok dhewe mendem kopi. Ya ngopi le. Sewu mendem le. Ya ati-ati ngopi le. Sewu ne 5000. Ayo 5000. Mati. Lalu. Tunggu le. Mau telu le. Oke le balik kan. Piro piro? 5000. 5000. 10000. Masuk bae kok. Mati dong mati. Ayo wis. Bang, ketemu mas mari dibalik no. Wes kali. Wes. Tolong dulu aku jaluk pertimbangan melok ora ini nih. Belan mbak. Jaluk pertimbangan aku nang sampean. Kiu. Rongnya. Wah kiu kiu berarti mau nambah 10. Tunggu sih ya. Bes. Nang dulu no. Iya iya. Lepok no. Ojo melu tur. Kalah tuh lo mutul. Nambah 10 ya. Melok kowe iki, piro iki lho? 100 lho. 10 ne wis melok. Iya, iki dhuwite to le, Pak. 5. Oh, iki dhuwite yo. Iya, Pak. Buka, Pak, tak kei 5000, Pak. Wis kiu-kiu lho. Kiu kan? Heeh. Ah, iku kiu juga iki. Sik ora kiu-kiu. Piro iki? Kalah balak le yo. Dur. Mulai. Mbak. Aku arep ngono iki. Wis sing iki lho. Aku iki 5000 jaluk 10. Mending ini tak buka karo kuku dur. Cekne ora dadi kan. Iku 6 iku le mbek 5 piro? 1000. Maksude jenenge ndak. Nek 5 mbek 4 baru kiu. Iyo. Kiu-kiu barak 3 menang. Kayak aku mau, aku arep nawar 1 juta. Ndang le bayar le cuma main le. Aku diawasi terus karo bocah bocah iki. Aku mari, Pak. Iji lah urup. Iki 1000. Apa sing gurung aku? Turan 1000 maksudku. Oh, 1000 iki to. Ojo. Oh, matane dua. Iji loro. Lu apa? Eh, berarti kayaknya sing aku ya, sangel iki bisa. Sabar. Duitku tak ri kesis. Dulur. Opo iki timbang. Nanti dicuci. Kene, Pak. Ayo. Iya. Amin. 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 Oke, loro to. Bah, kita ludi. Telu pintu kabeh. Kurang ajar. Wong 6. Iya wong telu. Kayak nontak di ae. Loro, loro, loro. Iki, iki, iki. Iki, iki, iki. Amet di. Kapan yo? Ala ngambil. Sewu, sewu, sewu. Sewu, sewu. Main kiu setan, yo koyo setan. Ketok duwe. Sewu ne. Masuk, Lik. Lek kamelo ndang ngomong, Lik. Wah, kiu bentuk aku. Sewu nih. Iya, sewu. Masuk, baik-baik. Lih. Aduh, tuh. Tukar. Tukar, ya, Dul. Gini, Dul. Gini, Lih. Masuk, tukar, tukar. Dul. Gini aku. Dua, tekan dua. Ya, cukup. Piro, piro. Ayo, piro, ngomong. Sele, sele. Kamu, Lih. Mati. Sewu. Sewu. Gimana, Lih? Emang ewu, emang ewu. Dua kiu.
Ayo di. Bos, aja dibuka. Yo wes, sing arep mati. Mati. Iku bukan apa-apa. Awakmu sing nawar 5000. Berarti iki mati. Mati lah. Yo, 5000 aku 10 le. Tambah 5000 ne. Ayo, iki berarti. Buka le, tangan le, Pak. Iya, iki. Lah mesti sing le, Kiyo ya ampun, kiyo si jiwani ya orang. Darane kiyo kiyo orang lah. Kamu sih sosok orang nele. Sing terus kertu nih tur.